Wi DP tahun ngarep wi. Kek mik. Kok kemelintimen iki lho. Kemplelet deh. Kemlelet. Kuwi rumah Iki mike iki lho. Piye wong iki mbaya sing anu ora usah gleleng, kok terus ora gelem munggah ngopo? Monggo sing dereng. Lho, akeh kene karo kono munggah nyapa? Lah nek ning kene ngapa ta? Ning kene nyapa? Kakean potongan. Kowe lho ning kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane olehku tok 3 yuta. Oleh neh diceluk neh. Ya Allah. Mara yo rai-rai kota amal. Nggih, monggo sing dereng mriki. Malah diselgarake ayo. Loh, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben.